bojone Cak Priyo semangat rata melok marga laras. Adeng-adeng isor lambe lho Cak Priyo, nek dipandhek iki tambah malah dumble. Cek. Sebisa malah kita kelantar batin buat Mas Minut yang punya balong mangga. Sugindalu Mas Minut. Oke, kita kelantar kelantar batin nun Bapak Rena. Mas Sandi, ayo Mas Sandi. Mas Sandi, Bapak Suwono, Bapak Suwanto, Bapak Sutikno. Dirungokno mbek kerja marga laras paling jos salam kanggo Germo. Pak Rena Kampak Modo panggah nunggoni son karo lembur dandan Cak Kroi spesial Pak Usuk Bluk. Kaki Pak Usuk Bluk Kampak Modo Japina Purwati ya dipantu Pak teko omah Cak aja lali salam kanggo mantune wong Kendeng Mama Pina terbaru yang ada di Serang. Buat Mama Pina baru yang ada di Serang Jawa Barat mat mendengarkan. Suki, kapan mau mundur? Sudah lupa Indah Suki. Pak Kolip, Pak Tun, Cakno, yang wonten sambangan motor sugeng mirsani nuwun. Si podang datang ke cantolan kanopikan tanpa kali unggal cucuk nyacak gedang swimming geder ada dindil krimise rimis aku welas aku trenyong yen ngono kebenaran ora asido tak sebelih dadi tombok kemarasan bangsa-bangsa bungkal cucuk nyata gedang swimming geder anjel dindil krimis rimis aku welas aku trenyong yen ngono kebenaran
bisa tambani dalam nangka bebasane tresnamu tok edokan tulungono aku iki ya Cik aja nganti aku mbok jati walasono awak iki aku pengen Cik iya Mas kumpul dadi siji kewengis temen hatimu Mas Sandi sakno sakno dosa kowe ninggal aku ala katir galekno taline tresno aja nganti rela musra wiwitane sandingan suwe-suwe tur tuwa katresnan senadyan ato papane kudu bebalan koyo cedhak rasane alah keri-keri cerit apa iki jeneng tresno saben dina mung krasa ing dodo ala katir mikir cedhak kate suwang selanin ora weruh prasasat wis bingung jare lurek tandha mata tak opani minangka taline jajake yo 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 yen suwe ora ketemu aja wae jare